Lombok rawit lagi. Lombok rawit lagi mahal, Bu. 10.000. Pisang, pisang sing mana? Sing ini murah 8.000-an, sing kuwi 12.000. Terima kasih. Bubur, bubur ya. Ya pisang digoreng ya enak. Ya kan matangnya enggak bareng, Bu. Masa engko mateng? Mateng godhog, Bu. Oh, paijo. Ayo mateng kok digoreng, Bu. Tapi atas. Ya enak lah kerupuk mosok ra enak. Enak-enak. Kerupukku sing tak dol enak kabeh. Ya kae sing mateng sebelah kono. Wes milih sing kuwi 8.000-an. Murah meriah kuwi panen dhewe aku. Tenan. 10.000 loro. Lah aku piye golek lambur iki kowe iki mbok ora kanggo paling tak gawake. Kanggo. Biasane ora kanggo. Ala Pak Ijo. Ku tau tuku lombok ora kanggo. Ora kanggo biasane. Pak Ijo kemayu hujan. Iki wewe. Wingi wewe bundur kan tuku menawa ning nggone ngene tekon aku gede. Lombok ijo kok lombok rawit sing dienggo lalapan kok sak menten tetep gede. Lepas apa bener salah. Lah aku ngomong ngono. Oh nggih ta Bu De. Oh padha mek lombok jalak aku ngono. Dinten tekan. Lombok rawit kok larang kok bisa bener apa salah. Sesuwe-suwene bulan 11 2001. Saya sambuh mau sian. Gelo delokan 2001 iki 10 10. Sesuwe-suwe. Ayo palahane ngirit. Nyo, nek 2000 sak mene. Seminggu lah karo sana. Lha kuwi nek seminggu ya seteng boso. Ya ora ya palahane seminggu kok ke depan ora sah tuku lombok. Ora ora boso. Boso. Mbak, nek aku kok penting. Ha iya mbok nang kok pas seteng boso. Aku tuh kanggo pengen di lombok kok. Ya biasa ya Bu, di lombok yang kita andoni ya Bu. Yo ora bisa. Aku mau tak tekoni. Anu apa? Anu sapa bojomu? Iwak anu. Pasti iwak. Ikan. Ikan dhewe. Onone kare ayam. Ayam onone. Ayam. Ayam makan. Ora apa-apa, kaki. Ora apa-apa, iki kan karepe jago. Heeh. Ora apa-apa, ikan dikaki ayam ya enak. Oh, enak banget iki anakku sing. Memang 2000 larang. 2,5 ya. Oh, Mas, 2,5. 2,5. Impor. 2,5 mung loro. Impor ora. Apa kuwi? Ayune.
5000 nak abang. Nak sing galak sing 8000. Tomat 5000. Oh, ya. 13000. Enak aku ngempleng-ngempleng rada dadi kok. Ya, jiko. Ya anakku oleh. Gedhe men nek mut. Pas piro? Pas siji. SM. Ah. Mut kita ogi mut. Dipangan ning mau beleke mut. Piro? 13000. Ning apa? Kene iki pas iki. Pa. Dipare koyo ngono kowe, Pa. Ini persen. Itu karo 15000 karo 2,5 17,5. Cik ngene. Di sini berapa? Oke, sip. 20000. Bubur piro regane? Ngene iki 30000. Regane bubur piro? 20000. Iki sing kene jek papat sisine 5. 5 berarti bener, berarti 1000 Mbak siji. 1000 karo 5000 6000. Rawit ini yang pasar sudah mencapai 67. Rawit hijau. Rawit hijau. 67 wesan. Gampangnya 70000 lho, 70000 seprapat itu 18000an wesan. Hampir sama, sama. Tuh kan matematika. Singkok-ngkok menang bae ya. Bae jam berapa? Di situ tapi ya. Ini kan demen aku di sini apa? Itu goreng aku. Potong cilik-cilik. Duh, enak sekali. Ya Allah, Nisa. Itu jangan enak sih. Mas, berapa kamu, Pak? Ini dari mana? Kira-kira rola saya bu. Ngetok dewe. Murah ki panen dewe aku gedang kuwi. Alah, gedang siji kok. Eh, gedang siji apa? Dia papane awet. Ora kepenyot. Iki pira mas? 10.000 kurang. Urang-urang. Cengkeh yang plastik. Jemur ya, Mas. Hah? Murah. Murah goreng kok, jemur iki ya. Ora mateng. Ya sih. Oh, ora mateng. Omong sok kerupuk dijemur ya ora mateng, kerupuk digoreng to kok. Astagfirullahal azim. Ji berarti bali ji. Bali aji. Hah? Bali o. Balik nanti. Tak kok balik. Jemur, maksudnya dijemur apa ora, Mas? Wes, Mas. Aku cuma golek gambang ya. Alhamdulillah. Alhamdulillah brambange entek. Imbene kok ora ana liyane. Wis ora apa-apa, sing penting kan rasanya. Sing penting jenenge Bombay. Elek dadi ora Bombay ya.
Siji loro papat setengah, 14 setengah, 16 setengah. Piro? 16 setengah.